الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabun nikahi utawi iki iku bab kang nerangaken hukum nikah. Wama lan perkara yata'allaqu kang berkaitan apa ma bihi kelawan nikah. Minal ahkami bayane saking pira-pira hukum wal qadaya lan pira-pira ketetapan. An-nikahu utawi nikah iku mustahabun dan disunahaken liman kedue wong yahtaju kang butuh sapa man ilaihi maring nikah. Wa yajuzu lan nang lil hurri maring wong kang merdeka apa ayyajma'a yen to ngumpulaken sapa hurri baina arba'i haraira ing dalem papat pira-pira wong wadon merdeka. Walil abdi lan maring budak baina sanataini ing dalem dua perempuan. Walayan kihu lan ora nikah sapa al-hurru wong lanang merdeka amatan ing budak illa angin disyartaini kelawan syarat loro. Adani sodakil hurrati utawi ora onone mas kawin wong wadon merdeka. Wa khawfil anati lan wedi zina. Wa nadharur rajuli lan utawi ngaline wong lanang ila mar'ati maring wong wadon. Iku ala sab'ati agrumin tetap ing atase itu kira-kira macam. Ahaduha utawi kang kawitan apa sab'ati agrumin iku nadharuhu ningali rajul ila ajnabiyatin maring wadon liya lighairi hajatin krana tanpa hajat wa ghairu jaizin lan utawi ora benang. Pasani utawi kang kaping loro nadharuhu iku ningali rajul ila zaujatihi maring bojone rajul aw anatihi utawa budake rajul. Fayajuzu mongko wenang apa ayandura yen ningali sapa rajul ilama maring perkara ada kang ngliyani apa ma al farja farji minhuma saking karone zauj aw amma. Antar itu utawi kang kaping telu iku nadharuhu ningali rajul ila dawati maring pira-pira wong wadon maharimihi kang mahrami rajul aw amatihi utawa budake rajul al-muzawwajati kang wis dinikahi. Fayajuzu mongko wenang fima ing dalam perkara adama kang liyani apa perkara baina surrati ing dalam antarane pusat warubati lan dengkul. Arabiu utawi kang kaping papat an-nadharu iku ningali li ajli nikahi krana alai nikah. Fayajuzu mongko wenang apa nadhar ila wajhi maring wajah wal kafaini lan epek-epek loro. Wal khamisu utawi kang kaping lima iku an-nadharu ningali li mudawati krana alai ngobati. Wayajuzu mongko wenang apa nadhar ila mawadi'i maring pira-pira panggonan amatika yahtaju butuh sapa rajul ilaiha maring mawadi'. As-sadisu utawi kang kaping 6 iku nadharu ningali li syahadati kedue persaksian aw muamalati utawa muamalah. Fayajuzu mongko wenang apa nadharu ningali ila wajhihi maring bagian al-khassatan hale tertentu. Wasabi'u utawi kang kaping 7 iku an-nadharu ningali ilal amati maring budak ing dabatiha ing dalem nalikane membeli sapa rajul ing
min ammah fayajuzu mongko wenang sapa rajul ila mawadi'i maring ningaline pira-pira panggonan alatikan yahtaju butuh sapa man ila taqalim biha maring bolak-balik. Bab yang menerangkan hukum-hukum dalam pernikahan dan segala sesuatu yang berkaitan dengan pernikahan. Nikah adalah perkara yang disunahkan terhadap seseorang yang membutuhkannya. Bagi orang yang merdeka, diperbolehkan memiliki 4 istri, sedangkan bagi seorang muda diperbolehkan memiliki 2 istri. Seorang laki-laki yang merdeka tidak boleh menikahi budak kecuali dengan 2 syarat. Yang pertama, tidak adanya mas kawin, dan yang kedua, khawatir melakukan zina. Melihatnya seorang laki-laki terhadap seorang perempuan itu ada 7 macam. Yang pertama, melihatnya seorang laki-laki pada perempuan yang bukan mahramnya tanpa adanya hajat, itu hukumnya tidak boleh. Yang kedua, melihatnya seorang laki-laki pada istri atau budaknya, hukumnya boleh selain pada versi mereka. Yang ketiga, melihatnya seorang laki-laki pada beberapa perempuan mahram atau budak yang telah ia nikahi, hukumnya boleh kecuali anggota yang terletak di antara pusar dan lutut. Yang keempat, melihatnya perempuan yang bukan mahram karena ada hajat untuk menikahinya, maka diperbolehkan melihat bagian muka dan telapak tangan saja. Yang kelima, melihat dengan tujuan mengobati, maka diperbolehkan melihat pada tempat-tempat yang dibutuhkan saja. Yang keenam, melihat untuk persaksian dan muamalah, hukumnya diperbolehkan dengan melihat bagian-bagian tertentu yang dibutuhkan. Yang ketujuh, melihatnya seorang laki-laki pada budak yang tidak dibelinya, itu diperbolehkan pada bagian-bagian yang butuh untuk dibolak-balik. Faswa utawi iki iku faswa walayasih bulan orasah apa akad nikahi akad nikah ila biwali angin kelawan wali wasyahidah lan 2 saksi adil kang adil. Batas takiru lan butuh sapa alwali wali asyahidani lan saksi loro ila tisati syara'ita mari ana biro-biro syarat rupane al-Islam ni Islam wal wujudi lan balik wal aqli lan berakal wal hurriyati lan merdeka wal dhukurati lan lanang wal adilati lan adil. Illa annahu ayastun kelakuan la yastaqiru ibu orang butuh bahwa nikahul dimniyati nikahul wadul dimni ila islamil wali mari islami wali wala nikahul amati lan nikahi budak wadon ila adalati sayyidi mari adile sayyid wa awlal mulati utawi paling utamane pira-pira wali iku al-abu ayah majaddu nuli mbah abul abi ke atasnya mbah aku lil abi wal ummi nuli saudara laki-laki kandung aku lil abi nuli saudara laki-laki saya. Badul akhiril abi wa ummi nuli anak lanangi dulur lanang kandung badul akhiril abi nuli anak lanangi dulur lanang seayah amu nuli paman banuhu nuli anak paman ala hadita tibi ngatasi iklan tertib faida udinati mongko dalam nalikoni ora ono apa al-asobatu asobah al-mula mongko utawi tuan al-mu'tiyaku kan memerdekakan tuma asobah tu nuli asobai hu mamla tuma hakimu nuli hakim walaya jusu dan orangna apa ayu sariha yang tahu dan jelasakan
saponan bihidbati mu'tadatin kelawan hidbari mengatakan kan iddah wa yujuzulan menang apa ayu ar-ridho yen dan sindir laha maring mu'taridah wa yankihaha lan nikahi sapeman ing mu'taridah ba'da intiqai iddatiha ing dalam sausé iddahe mu'taridah Kanisa utawi wong wadon ala darbaini ing atase rong macem. Tayyibatin iku janda wa abkarin lan perawan. Fal bikru mongko utawi perawan iku ya juzuna lil abi maring ayah wal jaddi lan mbah lanang. Ijbaruha apa ijbaruha maksane bikr ala nikahi ing atase nikah watayyibu utawi janda laya juzu iku ora wena apa tazwijuha nikahi tayyib illa ba'da bulugiha angin ing dalam sawise kalike tayyib wa idniha lan idine tayyib. Pasal ini menjelaskan tentang akad nikah itu tidak sah kecuali dengan adanya wali dan dua saksi yang adil. Keabsahan seorang wali dan dua saksi membutuhkan 6 syarat: Islam, balik, berakal, merdeka, laki-laki, dan adil. Pengecualian terhadap pernikahan perempuan kafir dhimmi tidak membutuhkan syarat Islamnya wali dan pernikahannya budak tidak butuh pada adilnya tuan. Wali-wali yang paling utama atau yang paling berhak menikahkan yaitu ayah, kakek dari ayah, ayahnya kakek, saudara laki-laki kandung, saudara laki-laki seayah, keponakan laki-laki dari saudara laki-laki kandung, keponakan laki-laki dari saudara laki-laki seayah, paman kandung, paman seayah, anaknya dari paman kandung atau seayah, dan yang terakhir tertib. Apabila tidak ada asobah, maka yang berhak menjadi wali adalah tuan yang memerdekakannya. Jika tuannya sudah meninggal, maka diganti dengan asobah dari tuannya. Jika asobah dari tuannya tidak ada, maka bisa diganti dengan hakim atau penghulu. Tidak diperbolehkan secara terang-terangan menghitbah seorang perempuan yang masih dalam masa iddah, namun boleh dengan memberikan sindiran dan menikahinya setelah selesai masa iddahnya. Perempuan itu ada 2 macam, yaitu janda dan perawan. Anak gadis yang masih perawan boleh dipaksa menikah oleh ayah atau kakeknya, sedangkan bagi seorang janda tidak boleh menikahkannya kecuali setelah balik dan atas izinnya. Fasal utawi iki iku fasal wal muharramatu utawi watu-watu kang haram bin nasi kelawan nas iku 14 utawi sab'un 7 bin nasabi kelawan nasab wa hunna utawi sab'un bin nasabi iku al-ummu ibu wa in'alat lan sak nalikane dhuwure wa bintu wa insafalat lan anak wadon lamun ngisore wal ukhtu lan dulur wadon wal khalatu lan bibi saking ibu wal ammatu lan bibi saking ayah wa bintu akhi lan anak wadone dulur lanang wa bintul ukhti lan anak wadone dulur wadon. Fa itnatani lan utawi kang kaping loro iku birrodoi kelawan rodok atau persusuan. Al-ummul murdi'atu ibu susuan wal ukhtu minar rodoi lan dulur wadon kang rodok. Wa arba'un lan 4 bil musaharati kelawan musaharah atau sebab pernikahan iku umuz zaujati ibuke bojo wadon, warabibatu lan anak tiri ida dakhala dalam nalikane wis
sapa rajul bil ummi kelawan ibuke Rabibah. Wa zaujatu lan bojo al-abi ayah atau ibu tiri. Wa zaujatul ibni lan bojo wadone anak lanang. Wa wahidatun min jihatil jam'i lan utawi siji saking arahe kumpul. Wahia utawi wahidatun min jihatil jam'i iku ukhtu zaujati dulur wadone bojo wadon wala yajma'u lan ora kena den kumpulaken bainal mar'ati dalam antarane wadon wa ammatihi lan bibi saking ayahe mar'ah wala bainal mar'ati lan ing dalam antarane mar'ah wa khalatihi lan bibi dari ibuke mar'ah. Wa rumu lan haram min radha'i saking radha apa ma perkara yahrumu kang haram minan nasabi saking nasab. Wa turaddu lan den balikake sapa al-mar'atu wong wadon bi khamsati uyubin kan sebab 5 pira-pira aib atau cacat. Bil jununi sebab gila wal judani lan kusta wal barosi lan belang wal rontati lan kemaluan buntu karena daging wal qoroni lan kemaluan yang buntu karena tertutup tulang. Wa yuradu lan den balekaken sapa ar-rajulu wong lanang bi khamsati uyubin lawan sebab 5 pira-pira aib bil jununi sebab gila wal juda bilan musta wal baros lan baros wal jabbi lan kemaluan yang buntu wal unnati lan impoten. Pasal yang kedua menjelaskan wanita yang haram dinikahi menurut Nas itu ada 14 orang. Yang 7 sebab nasab dan yang 2 sebab rodok. Untuk yang sebab nasab itu ada ibu ke atas, anak perempuan ke bawah, saudara perempuan, bibi dari ibu, bibi dari ayah, keponakan perempuan dari saudara laki-laki dan perempuan. Untuk yang sebab rodok itu ada ibu susuan dan saudara perempuan dari jalur satu susuan. 4 wanita yang haram dinikahi karena sebab musyawarah. Yang pertama yaitu mertua perempuan. Yang kedua anak tiri apabila si suami sudah menjima istrinya atau ibu dari anak tiri tersebut. Yang ketiga ibu tiri atau istrinya ayah. Yang keempat menantu perempuan dari anak laki-laki. Keharaman sebab mengumpulkannya saja itu ada 2. Saudara perempuan dan istri itu tidak boleh dinikahi sekaligus. Yang kedua tidak diperbolehkan juga untuk menikahi seorang perempuan dengan bibinya, baik itu bibi dari ayah maupun dari ibu. Hal-hal yang diharamkan sebab nasab juga diharapkan pula sebab rodok. Perempuan dapat dikembalikan jika ternyata terdapat salah satu dari 5 cacat atau aib, yaitu ada gila, memiliki penyakit kusta, memiliki penyakit belang, tertutupnya kemaluan dengan daging, dan tertutupnya kemaluan dengan tulang. Seorang laki-laki juga boleh dikembalikan sebab 5 aib, yaitu gila, memiliki kusta, memiliki baros atau belang, kemaluannya buntung dan impoten. Fasal utawi iki iku fasal wa yustahabbu lan den sunahaken apa tasmiyatul mahari menyebutkan mahar fin nikahi ing dalem nikah. Fa illam yusamma mongko lamun ora den sebutaken saha mongko sah apa al-aqdu akad. Wajibah lan wajib apa al-mahar mahar bitalah dari asya'a kelawan 3 bira-bira suci-suci. Apa ayat fridhu yang telah mewajibkan sapa azwaju bojo lanang ala sihi ing atase awak dhewe zauj. Al mutafridho utawa mewajibkan hu ing zauj
sapa al-hakimu hakim. Al-yadkhula utawa jima sapa zawj biha kelawan mar'ah wajibu mengko wajib apa maharul misli mahar misil walaisa lan ora ana li aqallis sadaqi maring luwe sithike mas kawin wali aktarihi lan ora ana luwe akeh-akeh asoda apa haddu batasan wa juzu lan menang ayat azwaja yen menikah ha ing mar'ah ala manfaatin ing atase suci manfaat ma'lumatin kang den kawruhi wa yaskutu lan gugur bitolaki kelawan tolak qabla dukhuli ing dalem nanjingi dukhul apa nisful mahari setengah mahar. Jadi pada pasal ketiga ini menjelaskan tentang sunnahnya menyebutkan mahar dalam pernikahan. Namun jika tidak disebutkan dalam akad pernikahan maka tetap sah akad nikah tersebut. Kewajiban adanya mas kawin dalam 3 perkara. Yang pertama, suami memperkirakan sendiri kadar mahar dan istri rela atau ridho dengan mahar tersebut. Yang kedua, pihak hakim yang memperkirakan mahar pada calon suami. Yang ketiga, suami telah menjina istrinya sebelum adanya perkiraan mahar. Maka wajib bagi si suami untuk memberikan mahar mitil atau mahar yang layak bagi istrinya. Tidak ada batasan yang tegas mengenai nilai mahar yang paling sedikit maupun yang paling banyak. Dan boleh seorang laki-laki menikahi perempuan dengan mahar kemanfaatan yang dapat diketahui. Seperti halnya seorang suami tersebut nantinya akan mengajari sang istri membaca Al-Quran. Setengah dari mahar akan gugur jika terjadi tolak sebelum jima. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.